Bapak Ibu ingkang duhurmatan adicara lung tinampi Purwomadya ngantos paripurna tansah pinanggih mulya lan raharja. Bapak Ibu, kawula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Haji Abdurrahim Purwanto dalah Ibu Hajah Nur Aini. Mobil anggenipun nyaosaken pasewakan antawis pasugatan dados nani penggalih panjenengan Bapak Haji Abdurrahim Purwanto dalah Ibu nyuwun duka ingkang saagung-agungipun. Bapak Ibu ingkang tuhu kinurmatan kula aturi sugeng sonten sugeng anggrapi pasugatan ingkang sampun sedya wonten ngarsa panjenengan. Billahi taufik wal hidayah waridho wal kinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu nirkala. Nuwun.